Nedian Purwanti Kang Mas rasa metu keringet beli kulaku Kang Mas wis ngrasakaken kangen rindu karo sampean. Ini kesempatan Mumpung sepi uang ya Kang Mas. kaya dene ya Pangeran Prabu ki langka orang lunggui ning kedaton Sundapura. Ini wis waktune Kakang Setak kelawan sira ya biasa bakal langka wong bakal sepi kita langsung berhubungan sesuai karo apa sing dirasakaken ning atine sira karo atine Kakang Setak Legawa. Aja watir Kang Mas, wis tek persiapaken segalane. Sprene wis tek ganti, Ya. tek paidu sing wangi supaya tambah romantis Kang Ya Mas. ampun, kudu ngerti sirane dadi wis disiapaken. Ayo Kang Mas. Ya ayo. Ayo. Yo mana kok? Yo mana kok? Aduh. Watir buka tanah buang. Yo. Aduh. Yo. Yo sirane dibuka ngono kok. Ah, coba. Sabar sih Kang Mas. Iku rambutnya. Ya menek. Alon-alon Kang Mas. Siraiku Kakang Setane wis pitahan Purwanti ini rada parek ini sirane Bi, rada parek Dalam wis kurang parek bae semene wis ana ning irian Kang. suaranya apa kun Gusti? Perasaan kayak ini sejarah ng penggulingan anak rasa kerusuknya. Apa ya? sirane sing geget menek Perasaan yang keraton mung wong teluan ya Gusti. Iya. Kok gak Gusti? Coba. Dideleng ya Gusti ya. Tidak karena bokatan anak apa? rambutnya dirimbiakaken nah aduh bakal wis rambutnya wis Gede, Pak. Iya. awas bawa tanah wong siraku Aman. Bisa landeleng kaya ipen. Bebeh Pak. Mene Gusti. Anak apa? Ucang gadelengnya sampeyan. Bokat matane ipen mah tua beli katon. Duh, aja medeni kula gabi Temenan. Mangkula malah lagi meteng bokatan anak apa? Cang delengan sampeyan dingin. ayo dibuka Nun. suwe temen sisiraku ayo dibuka Aja Kira buru-buru disatuan Kang Mas. apa ya? ya ayo dibuka lah buka nah Bebeh Cik. Pak. suara neng apa kana lombrak kah Kayak anak suara. Paling gak Mang kucing bari- pun Kang Mas. Kok gak Gusti? Enaknya mah digeret baik Gusti. Coba sampean Mana gabi. Gusti? Ya Dewa. Siapa sih dia? Biang. Raye, Iku kutang yang meloro deko. kau ini lagi apa-apaan? Ya Dewa. Gusti Purwati. Sampai ku garwane raja. Garwane pemimpin ananing Sundapura. Aja ngisi-ngisinakan sampai aku Gusti. Ya udah kita dewe. Oh demin gabi. Coba Bi. Orang pantas orang apa ini encak. Siapa nih sejarah yang Cang perjuangan? digeret lanang ya Gusti. Anak lanang Di kana. sih, Pak. Di kana. Sampean tua. Hei,
Kakang Set. Wis menang. Kakang. Ya Dewa Batara aku. Ya gak apa-apa sampai aku kakang sejauh penggulingan. Urusannya Kakang Seta. Mangga Kang Mas. Iku sapa kakang? Dadi sirake ngrasakaken kedadian kini dianggap kedadian sing bakal ngotori lan nodai ananing sira sawise kedaup jodoh kelawan sesembahan Pangeran Prabu Anom ning sajroning lingkungan kedaton Sundapura. Kaya konon pikirane sira. Aja nyalaken Kakang Seta Legawa. Peristiwa kedadian kian apa sing dumadi ning lakune Kakang Seta Legawa ya gara-gara sira, Rai. Kenapa sampai nyalakan aku lah kakang? Sira ki apa orang ngerasa duwe rasa salah sira ki ning segala tumindake, Rai. Salah apa aku lah kakang? Salah apa? Ngomong salah apa sira ki? Kakang Seta. Emot kakang. Percuma selama kian Kakang bareng-bareng karo sira Endang Larasati. Sapa senetip diri Ning sapa sunitip raga wis percuma senajan tetap kelingan waktu lagi barengan waktu pengin sampeyan lelarat kula padahal kula kumbati nurut sang perintah yang lagi aduh sekian sejen ngomong arep mengajak balik wis eman-eman mending ganti wong Sepisan maning Kakang Seta Legawa ngomong karo sira Larasati sanalika
ananing Garut wasiat sabda kang tineges sirah ninggalaken Garut sengaja bakal dadi telik sandi mata-mata teka ning Sundapura. Apa sira ora inget ora kelingan Larasati apa tugas sing digawa ning sira? Sing teliti lan ngati-ati sing awas tindak lakune. Jawab. Kakak. Aku memang insun salah. Tapi insun orang kuat kelawan katresna. Ampun kakak insun. Kok dikit Kak Gusti? Makin beringat. Gusti, Gusti. Ampun kakak. Sekalian kita nak kecil. Sambat-sambat kaya bekuan. Aduh Gusti, kula ampun. Prabu Anom Narantaka sumber malapetaka mula mestine kudu disirnakaken sebagai peputra sambung watang putung Prabu Giwangkara ning Sundapura. Ingat apa sing dadi sabdalan pangucape Paman Garuda Jaya mestine sira kudu kelingan Rai Larasati. Jawab. Ning sapas nitip diri Mimi Hajang yang saking Bandung matur kesuwun. Jawab. Jawab. Alon-alon Gusti. Sing eling. Gusti Ratu lagi ngandung. Hah? Lagi ngandung. Anak siapa? Gusti, ya Allah. Ceber Kang Mas. Mudara. Anaknya Prabu Anom Narantaka. Ingat Larasati. Utang lara dibayar lara, utang wirang dibayar wirang, utang pati dibalas lawan pati. Apa sih ora kelingan? Mama pemita maras serang asidik meteni awulan Bapak Ibu. Emot kakak Insur minangka kadang menom sampai tega sampai kawan kula. Sedulur mapater ke ake, sedulur temon ga. Ari sedulur kandung gak kelakuannya kayak konon mak Kang Mas. Kanggo apa ora kena nggo braya nurip Kang Mas. Mungkin sira wis weruh Purwanti. Kini rencana sing wis diatur tapi gagal. Sawise kadang weragil Rai Endang Purwanti banget duwe rasa demen kelawan Prabu Anom Narantaka atas kematian yang kruhun luhur saking Garut, peristiwa kematian yang Rama Bramanjaya dibunuh ning Prabu Giwangkara sing dadi putra para raton Sundapura Iwal Narantaka. Apa kenyataannya diperintah teka ning Sundapura supaya kanggo balas dendam atas kematian yang Rama Bramanjaya. Tapi apa kenyataan? Larasati duwe hubungan lawan Prabu Anom Narantaka. Ikulah sing terjadi. Berarti pengkhianat kuno Kang Mas. Bulan dukung ning sampean, yen sampean duwe dendam kerawan Kang Mas Prabu Narantaka Kang Mas. Mimi Hajang iya minangka saking Bandung dewek. Mimi Hajang saking Bandung sereng labu mitamar dewek. Asidike gede.
dihapus Banyumadani. Kakak, Hmm. sampai tega mengkhianati. Bahkan sampean berwasa diri ini sudah menangkal kandangan sampai sampean. Sundapura sedela maning bakal ana ning genggaman Kakang Seta Legawa. Ora kaya sira diperintah lawan leluhur kruhun saking wilayah Garut tapi mengkhianati karo apa sing dari wasiat wong tua sing ana ning Garut. Priwen karepe sira Endang Larasati. Kang Mas, wis aja kena bojok rayu air mata buaya kuno Kang Mas. Endah-endah baik ini Kang Mas nangis ku. Endah-endah baik ini meneng baik ku. Gini ki. Ibitane mah. Beli peta sing beli bener. Jal. Sengit kita mani sirap. Enak temen ngomongin aku bruek. Sirap sing proek. Sira. Angel pak wong batu kayak ambu aku tukmis kini. Lamun lanang masih rakunok meteng dingin. Ai, walik. Siraku lanang tawadon si tenagane rosa temen mudaki kita. Ya kita dilanang na kena, diwado na kena. Bisa jadi kono sirane. Kin sing kudu Cek. Ngelawan nih kula Kang Mas. kok sedela maning Endang Larasati kin sing bibite sing sok ngojok-ngojok. Ini bener. Aduh, sirake batuk makanya batuk banyak. Banyak. Bakal jare wong tua iku bakal batuk ya kaya konon ko. Wis sejen bae ning apa-apane guys. Serundang ning segala-galane. Menek sirake. Buat Kang Mas. Buat Kang Mas. Menang. Aduh, Menang. biang. Biang sa. Wis entah. Ribet ini. Dedek sekalian Kang Mas. Entah, entah. Alah, are onggon ya. Biang. Ayo. Biang. Sekian si Raja melu-melu ning istana Sundapura. Harus tinggalan bae Purwanti di Jawa. Aduh. Dikerek baik ini Kang Mas. Ayo kerek. Bener sih. Bener sih. Ayo bener. Ayo bener. La ilaha. Ya dewa. Anak teh sandiwara kanak-kanak dalang digulung ning karpet. Laka mana-mana. Angel kelakuan Bang Gunawan. Aduh. Iku. Cah. Kagila-gila. Nah, aduh. Apa kayak drama majikan siapa kan ya? Nah, Endang Larasati. Nah. Dari pepundulun maya pepundulun madep ngalor pegel madep ngalor Caksan siapa kuno Sing diente ini memenusan ya ku. kita mematani rameng wis Paman, hari suaranya marada kenal Seta, siapa si Daelu Seta Legawa, Paman. Seta Legawa. Aduh, Paman. Aduh, kaget banget rai diri aku ya banget priwe sih, Paman. nyiksa wong Daud nyiksa wong tua lamun dicakar matane mah enak temen sira Mau nih bakal belum mampu ngomong. Nengitakan sesuai dengan nang sing weruning ukuran
sing meruning waktu mamangira ning Cilukrak ning tengah ngalas sampai tok kebonane sampai tok oyode sampai tok sinome memangan di dedakari kabeh siralaka kabar beritanya kegila-gila ya dah itu kayak konon kune paman Garuda Jaya ngomong sampai mojokaken segala apa ning lakune setak kula bandi kula ku salah paman. Hai sirane bring rasa salah ta setak Ya ora rasa keperintah ning rama paman siraka tilikana Endang Larasati sing mangkat kulu anak tumeka ning Sundapura sira nyusul pada kelawan Endang Larasati langkang upai bejane ning wong Dawud gila-gila siraku yana aja nyalakan kula nyalakakan siapa pamane sing kudu disalahi Endang Larasati paman bisa sira nyalayadine sira hari kula makini kodok kegawaning garu paripasane kula ki mrene sapa dadi wis melu-meluan bae kula mau wis apa umum bae konon maksudnya sira piwen kudu setak paman ya Prabu Anom Naranta kedue rasa demen kelawan kadang wuragil kula Endang Larasati kuno Endang Larasati pada sanalika mau sabda wasiat paman Garuda Jaya paribasan utang lara dibayar lara utang pati dibayar pati putra para raton Sundapura termasuk putra yang Prabu Giwangkara Ger Prabu Anom Naranta kudu mati sesuai kelawan peristiwa atas kematian yang Rama Braman Jaya ning wilayah Garut nyatane sawisya ketemu kelawan Prabu Anom Naranta dikawin paman bakal dikawin memang perintah Rama paman supaya kanggo nang manipulasi bakawis terlena mengko dibunuh Prabu Narantakane beli sampai seadokun malah wis bobot wis ngandung mulak-mulak ke arep sesadu kelawan paman Garuda Jaya lamun paman beli percaya ke bocah kita ajak seret ning kula ki paman awa menek pengen weruh buktine pada kadang sira mangaco ini Narantak mana sira sing beli bener kikian astaga dadi siraku bener siraku wetenge ku blending kuno aduh ning paman kan sira mangkata ning Sundapura kodan Pangeran Narantaka setelah demen lamun bisa dikawin bakawis dikawin upaya obat tetes ari kuun siraku malah sira sing ditetesi apa kini sing dikandut-kandut ke Endang kula lagi ngandung paman ngandung krungu beli paman aja nyalahkan ning kula bae hari kula memeluan hari kula membunglon hari kuun sing brekuwek bae ku sapa kuno mana sirane ke aduh ya yakin gini paman sing gawe enak-enak ning kula ku bisane kula ki betah ning Sundapura sing gawe enak-enak ning sira aduh enak segala-galane ya wis karuan dirasakaken ning kula kerasane enak ngrasane keri ya macem-macem lah kon maksudnya sirane kula iki duwe hubungan karo lawan garwa sinandingane Prabu Anom Narantaka astaga kasih camplok setak ya di duwe sebut asirane di duwe sebut priwes ning Sundapura kula ka wong ayu ta masa iya sira karo komben doyan aduh paman yari ngomong bagian ngomong kayak konon kebeli sampai hati dek anu perasaan yang aduh kita ngomong ngaranane apa aja Kang Mas sira aja kayak komben duduk kita mah duduk sira mah duduk kayak komben kayak apa paman kayak lemari 2 pintu aduh orang kerasa
etang udan etang angin bolak-balik sampai kentokan tenaga. Ya kita ku ya paman. Iya kono. Kang Mas. Nun. Orang bodoni bakal wong demen mah bagian katone gede ga. Demen bae ya Kang Mas. Ya jongan kakange demen ning sira. Enak turane orang go kasur maning. Oh ngerti siraku. Bodoh aja bae duwe rabi kayak kombenku. Olok sok beker. Ya olok sok beker. Bolak-balik. Aduh. Apa nih sampean kini Kang Mas? Mamang kuno. Mamang kini. Iya kuno. Bakal ngarani ku aja sembarangan nolok sopekter. Sampeannya berarti ngerasani duwe rabi lemu ya? Cek. Taboken be. Suwe-suwene mengkono sampean mah paman. Kulane arep ngomong-ngomong dijaga sampai ngomong tekang sok bekere sampai oline ngeces. Kok dingin gak? Oh, Kin urusannya priwen kini adinira ke. dekati dek balung beli kudu terus langsung ditimpal bae ngomongnya ku pamanku. Ya hari kula tergantung ning sikape paman. Ya maukah aja nyalakan kula mah terkunci ning kandang kula Endang Larasati. Yongan priwen bu priwen ke kula ki. Percaya kelawan tandange Rai Endang Larasati tapi ning bab perkara kun ya maukah Prabu Anom Narantaka sing mungkin duwe rasa demen kelawan kadang kula ya kedadiane sampai duwe salah swijining benih keturunan sing ditandur ning rahime Endang Larasati hubungan kelawan Germas Prabu Anom Narantaka Sing salah masira ken. oh mengkonon kudu paman Sing beli campleng masira. nah Beli inget ning ucapane Rama Paman Garuda Jaya. Nok balasa dendam kelawan wong Sundapura karena kematian Ramane Sira. Dadapaken aja maning ning larane ning patine Sira kanggo berkorban kanggo nang kematian Ramamu. Tapi bukti dan kenyataane ning rahime Sira ngandung benih cintane kaya dene Pangeran Narantaka. Nurut beli ngono omongane Rama Paman. Maksudnya sampean Pak. Aja sampai ning rahime Sira mengalir darah musuhe wong Garut. bener paman Gugurkan. Nah, dibunuh sabang bayi. Aja sampai babar ning alam dunia. Tolong Bapak aja Bapak. Aja mencoreng nama Bandung. Beli nurut ning ngomongannya wong tua. bener paman ayo paman ditindak Ayo. Gugurkan kandungannya Sira. Sadar. Nurut beli ning Rama Paman. Aja sampai kaniaya Sira. Aja sampai larawake Sira. cek bae paman aduh Ayo. aja mana Gugurakan kandungannya Sira. Mader sing gawe masalah kiai iki Endang Ayo. Bakal Sira beli tegel Rama Paman sing tegel nok. Tolong Bapak Ayo nok. aja Bapak. Ayo nok ayo. Ampun Bapak. Ayo. Ayo nok. Setan. Iku bocah sing batu keambak ku sapa maning kuno. Rayi Larasati Rayi ya Rayi Jagat para neng bupati Rayi. Pitek sangka Rayi ampura kakang Narantaka ora bisa membantu lan pitulung lawan sliramu Rayi. Dodok Rayi beli apa-apa kandungannya Rayi? Hah? Menepen. Ya jagat paraneng dumadi mugia rahayu jabang kang dikandung marang garwanisun Endang Larasati pun di wong sing gawa Iku Gusti.
Boy. Kian Gusti ini Gusti setan legawa. Setan bisa setan aja setan. Setan legawa. Aduh sampai tangannya. Ku bari bruwek ku Gusti. Wanti Rai kune siapa kuno Rai? Ayo ke paman. Kuno ke siapa kuno? Aduh paman, Prabu Anom Narantaka ya kuan menusan. Tadi kuan narantaka kekuan kuno paman. Ari sira kenal Rai? Kenal Kang Mas. Kenal. Bawahannya semanjenengan Kang Mas. Ya bawaannya Kakang Patiye Setan Legawa. Ari kun rombongan apa kune? Kenal sira Rai? Kenal. Aduh, bisa kuan. Iya, ari kin kecupannya siapa kini Rai? Kun tuh. Hah? Kode. Sanes. Kayak berokan. Ipan. Sakap digatel pokoknya. Nang bocah kuan dia. Abang yang kita kerap nyusup kayak sirak ini. Dikuntel ning terpal pisan sirak. Kini abang-abang oleh siapa kini? Abang-abang oleh siapa kini? Sanes Kang Mas. Jantup kemarang Kang Mas. 5 bulan di balik-balik oleh siapa? Cici loro anak telu kuno. Jantup kemarang. Mesti dibedet mau baby soek sih. Sinomono maning siranya kok. Aduh. Cak, openan apa kita nih? Bocah kayak ular kilan kun. Aduh. Sampun salah paham Kang Mas. Kegugupan. Niki sanes kecupan. Ya tuh mangsa kemarang gede-gede kayak kenen. Menang dampak ini Kang Mas. Singaran dampak makoreng raya ya. Arikin makin ini bekas yang lambek ini. Masih anyaran dampaknya Kang Mas. Aduh. Jerman delik bayak harus Setan Legawa. Hah? Beli Kang Mas. Ulama demen ini Kang Mas baik. Sejen lirikannya kayak gini. Boten Kang Mas. Seneng karo Setan Legawa. Ika. Aduh Prabu Hampura wis ketemu durung karo jamur sepatu sifat tahunan. Kin magamblang kayak kaca setelan wela-wela. Bis ora usah ake alasan maning. Sesuai keterangan saking ipun bahwa Setan Legawa nganiaya garwanisun Endang Larasati. Jawab lo paman. Priwen kula sing dipojokaken bab masalah kini. Jawatir. Ya paman. Pengen weruh oceane dingin paman. Konon, ya mangga paman. Yen wis terbuka nang apa Endang Larasati dianiaya kawan Setan Legawa. Ya. Apa sira beli paham? Saweruwe Isun Narantaka yen Endang Larasati garwanisun. Ken ki adipati. Adipati Nira. Adipati nisun Sundapura Setan Legawa. Setan Legawa. Iya. Endang Larasati Endang garwane Pangeran Arantaka. Isun Narantaka. Lamunan Pangeran Narantaka pengen ngawurui hubungan antara Endang Larasati kelawan Setan Legawa, dudu wong sejen, dudu wong liyan, Dudu wong sejen. sedulur kandung seringkelan sembok sebapak. Lamunan Pangeran Narantaka pengen ngawurui Pedotan usus. pedotan usus Kakang adik. kakang adik saestune. Rayi. Kula Kang Mas.
Nang apa sirane nang? Nang apa? Sampai nyembur. Aduh, Paman Wahim iku nang pun rupane mawung dulu. Mumpung ning kene jembar katon, catur kang bakal cinarita, sejarah kang bakal bertanggung jawab. Bener apa sing diomongaken wong kin Rai? Yen bawa sliramu iki adine Seta Legawa. Nggih Kang Mas. Bener Rai? Nggih kula kadang nome Kakang Seta. Asal sing endi? Kula saking Garut. Sing Garut. Lamun sira pengen ngawruhi kronologi lan kejadiane, sapa biang kladining lebakien, sapa sutradarae isun wonge. Sapa sampeyan? Garuda Jaya. Garuda Jaya. Ya. Garuda Jaya. Cak beli sira Jaya. Oh. Sedulur nomeng Bramanjaya. Adine Kakang Bramanjaya. Ari Seta Legawa? Anake Kakang Bramanjaya. Larasati? Podo ae anake Kakang Bramanjaya. Nembewer. Jadi permainan apa Garuda Jaya? Teka-teki silang sing perlu diisi kelawan otake sira Narantaka. Maksud dan tujuan? Kematianane Kakang Bramanjaya atas burkane Ramanira Diwangkara gawe isun blenak sesekampekan saban esuk, blenak mangan blenak turu, rasa dendam rasa penasaran kelawan Bapanira. Rasa dendam. Pribasane utang lara dibayar kelawan lara. Bener. Utang pati dibayar kelawan pati. Lamun ia Garuda Jaya dendam kelawan Rama Prabu Giwangkara. Rama Prabu Giwangkara wis mati. Mati. Kakangnya sampeyan wis mati. Wis mati Kakang. Ari sampeyan harapan dendam ning siapa? Otomatis langkah bapane untuk mateni anaknya. Sing mateni siapa? Sing mateni bang kakang kita. Kakangnya sampeyan sing mateni siapa? Bapanira. Bapak Nisun. Iya. Ari Ramani Nisun masuk beli. Wis mati. Ari kun harapan dendam siapa? Oh, masa ada wong beriak-beriak baik. Balik wis esok. Sekolah ora sampeanku. Kematianane Kakang Bramanjaya ora mesti semestine. Matine pada kelawan batur. Ora umum kelawan sedulur-sedulure. Matene ana sing mateni. Sing mateni siapa? Bapanira. Kun kuning perang apa sengaja dipateni? Ning peperangan. Jare sampean hukumnya wong perang priben? Sing kalah ya mati, sing menang ya lara. Lamun ana sing mati siji ana tuntutan beli hukumnya wong perang. Ya laka. Kenapa wis mati ki nuntut? Ika ganang ladeni demenane sira kana. Priwen si Paman sampai mengkonon pamanku ya tetap nuntut ya nuntut, sebab peristiwa kematian yang Rama Bramanjaya ya Prabu Giwangkara. Ari sampeyan dadak sekala nyulik Larasati tujuannya priben? Tujuannya Larasati kongkon dadi peluru inten. Dikongkon pelati peluru inten. Iya. Tujuannya kongkon mateni. Kongkon mateni sira. Isun Narantaka. Iya. Sehingga apa sing terjadi? Sing terjadi malah bocah kuwen kongkon netesi obat tetes malah ditetesi ning sira. Gelem beli bocah ditetesiku. Ya ku sampai blending mengkonon. Nerima beli sampean ya. Ya saking langka bulur ada yang nerima. Sing jadi blendake ponakan ta sampean. Ladenana ganang. Priwen Paman? Ya ku bocah kuwen ku wong enom karo wong enom. Oh konon. Paman wis pelok. Setan. Seta Legawa. Nggih. Bokatan bisa mono tingkai. Ternyata tujuannya garapan mateni. Sekin mawis gamblang. Yen Larasati adineng sira. Ya. Harapan diapakaken? Anom? Ya. Anom Prabu Narantaka. Wis dadi kepastian sebab wis dituntutan sesuai kelawan wasiat Paman Garuda Jaya. Kematian yang Rama Bramanjaya Giwangkara Prabu Ledukur saking Sundapura kang peputra iwal Prabu Anom Narantaka. Mulaning waktu kieu ananing hubungan
Garut kelawan Sundapura reh ning wis anak bibit permusuhan paribasane sampai pitung turunan Sundapura kelawan Garut beli bakal campur beli bakal nyawiji iku sing tekade wong-wong sing Garut. Bener aku udah pun sekedar omongan tapi kelawan bukti nyatane janin kang dikandung Larasati iki tetesan yang isun arepan dia pakakan Larasati sengaja tak bunuh mati lan tak kukurakan ananing calon bayi sing terlahir hasil hubungan putra para raton saking Sundapura termasuk putramu Prabu Anom Narantaka. Dasar dudu menusa yen mengkonon dudu menusa priwe setan tujuan Islam maksudnya ning kono Prabu Anom ya adine dhewe karepan dipateni meteng karepan diguguraken priben pikirane sampean dadi menusa. Kejadiannya Prabu Anom kada beli restu kematian yang Rama Bramanjaya akibat perbuatan wong atuamu Prabu Giwangkara. Tapi sengaja karepan dipateni pateni ya los karepan dipateni karepan dikentiraken anake sapa los priwen kudu paman sirade tegel pateni ati dira ya tegel ora tegel hari kudune mengkono nek kula tegel bae paman aja dira sing dia pateni Purwanti Pangeran Ranataka sing dipateni konon iya Purwanti mene ambune gawe sejen ya sejen kita mamambune enak wis kecupan pirang-pirang kayak gini tiburan ala nangis apa Kang Mas sampeane tegel wis baka wong rumah tangga toli pedaringan yang gelimpang mangsa bener semana mana wis mene wis kita menak pengan bae peng wis nang kita yang arah boboran baik ya kita menak peng enak boboran daripada sing jajani daripada sing biayai kita menak peng wis kanggo kita. Nah wis Kang Mas bagian siram jari kula menerima ning sampean Kang Mas turane bakal masih anyaran Mas Solot ya Kang Mas. Iya kita mau wis enak pengan enak boboran iku je enak kali lancaraken bae bu ngerti kayak pen diraksa pen sing hati-hati pen ya eling-eling gayongan dengan anak calon ladang tawadun kudu gadok temen aduh Seta Legawa ya termasuk Garuda Jaya Sun mau Larasati iki pihak keluargane ning sing Garut tapi kelawan hal kiyen sereh ning dadi garwane Sun wis dadi beban tanggung jawab Sun Pangeran Narantaka paman Sun wong enom karo wong enom kula pengen ngebat jajatan ilmu kesaktian Anom Narantaka